Menungsa ora ngerti rejekine nanti, tapi rejeki ngerti sapa sing duweni. Wong sing bisa sabar lan nampa kahanan uripe bakal penak sanajan ora duwe apa-apa. Nampa kahanan ora ateges pasrah tanpa usaha, nanging ngerti yen saben perkara wis ana wektu lan dalane dhewe. Wong sabar lan nampa kahanan iku tandha ngerti yen urip mung titipan. Ngerti yen urip mung titipan. Dudu panggonan langgeng, lakoni wae. Soal angel apa penak kersane Gusti Allah sing nentokne. Lek mok pikir kabeh ora